diaturke sholawat badar nduk ya. Bebasan kaya asam di gunung, garam di laut paribasane. Apa kaya ngopo nek wis ginaris jodoh mesti bakal ketemu. Kaya penjenengan Mas Bribtu Ahmad, Mbak Elvira. Menika Mbak Elvira menika saking Jombang, Nduk. Oh ngono. Kediri Jombang nyatane bisa ketemu dadi jodoh. Menika tasik sederekipun Pak Lurah Medjaya Losari, Pak Kaji Supaat. Oh ngono. Ini telepon aku. Ya. Anu Pak Kaji sing sok wayangan kae. Oh alhamdulillah. Mula matur sembah nuwun Mas Solihuddin, muga-muga pinerkan dening Gusti Allah niat panjenenganipun ndhawaken ingkang putra kapon nyata di pengestoni para sedulur kabeh sing padha pareng rawuh.
ingkang putra dadi keluarga ing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tapi kliak-kliak watone kecandak. Sang Dewi katon lam-lami. Ya. Kene jur nang alon-alon lho. Kene kembange melati kok rene. Sire kembang apa bulan? Rumaksa.
biasa. Aku suwi ra ngrungokke Lestari bareng tak dukne lah kono munggah. Lho awake dhewe kok sliringan terus to, Nduk? Lah iya. Pancen dia iki sliringane ora karo awake dhewe sliringane karo Agus ora. Agus iya. Alhamdulillah, matur nuwun wong tembangan Lestari iki suwe banget radionekke. Mriki Pradia Purbarini presiden saka wewengkon Batu. Oh ngono. Dadi dalu menika mangke mboten ijen ana cak percil CS ana genduk niken salindring kok digoleke wektu sing prayoga ning sadurunge kuwi. Mriki tak aturake Pak Pardi, tak aturke Kang Gepeng. 7 sasi lawase nggonku ngenteni. Iki mung sliramu wong ayu. Tembang lawas. Kene jumeneng. Critakno. Jenenge Uglali. Rikala kali-kalan ngisor dhuwur ya. Yo, Kakung. Lanang. Rindu. Kangen. Kabeh sak rombongan rindu. Awas.
dasar kanca-kanca ayo lanang muni kabeh kangen kabeh do kangen karo bojone dhewe ora kene kangen karo bojone kancane ora oleh mergane iki kok ndadekke kangen sing kira-kira terselubung Oh ngono. Alhamdulillah Mbak Ika Antonia sampun ceramah babakan kangen Iya. nembang kangen ki apa to kangen ya pokoke lek ora petuk pengen petuk ngombareng petuk ki padu lah iya engko ora petuk pengen petuk neh Iya. wong kangen ki werna-werna saka sayange nduk Iya. alhamdulillah matur sembah nuwun juga menika wonten mriki pundutan saking menjadi menika minulya Pak Soliudin engko tembange kelangenanipun jeneng menika Sri Uning kalian Slendang Sutra Kuning Oh engko dionekke. nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Rudi. Request lagu iki menawa Singgasana Cinta. Lho. Lagu iki kok ya enek sing request to iki. Aku tahu, kau pun tahu, tungklek. Ya. Kalian Mustika Dewi. Lho. Kalian rindu bersemi. Lho. Iki kok enek sing request to lagu iki. Kaping sekawan nggih menika kita usahakan lagi. Iki modelnya kaya jawabane lagu to. Singgasana Cinta Mustika Dewi rindu bersemi kan. Alah cah, kita usahakan lagi aja. Heeh, caca meni iya. Nasibe kaya mau lho apa? Do dewa-dewa lagu apa kemu? Iya. Aku ngrungokke musik Caca ku dewa-dewa kabeh do katut dewane dhewe-dhewe. Semoga Pak Rudi sehat selalu. Amin. Lancar rezekinya, laris tanggapannya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Miko. Oh, menika saking ngendi yang gempolan. Tapi menika swasana ngangsek saya dalu ra krasa wis jam 4 esuk iki. Rumangsaku. Iki ingkang minulya Cak Percil CS sampun siaga gawekno grigis, Mas. Apa? Gligis apa grigis? Gigis ki untune entek kan lho. Ya, grigis.